Allah ikan dan kador dan motor sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam piye ing dalam hadis alaihi salam fadlal ilmi ing keutamaane ilmu dalam sebuah hadis yang sangat panjang ya. Yang nanti Kanjeng Nabi menyebutkan tentang keutamaan daripada ilmu. Faqala mongko ngendika tentang Kanjeng Nabi fi akhirihi ing dalem akhiri hadis. Yulhamuhu su'ata yulhamu dan baringi ilham hu ing ilmu sapa aswa'adha ulohan ucap-ucap yakni ngersakna sinten Kanjeng Nabi al-ilma ing ilmu. Jadi kalau orang dikehendaki menjadi orang yang sa'id atau orang yang pejong ya, maka dia akan diberi Allah subhanahu wa ta'ala ilmu. Ilmu apa? Ya, ilmu agama. Ilmu agama. Wayuh romu lanten aling-alingi ilmu sopo al-asya. Jadi pada dasarnya ngaten, kalau orang dikehendaki Allah itu menjadi orang yang beruntung, maka satu, Allah subhanahu wa ta'ala akan gerakkan kepada dirinya menuntut ilmu. Sebab ilmu ini purun-purun harus dengan usaha. Sehingga hadis yang menerangkan tentang keutamaan ilmu, bahkan majelis ilmu, yeah. Keutamaan alim, keutamaan muta'alim itu boten keding ya, kuata. Intinya apa? Orang yang sudah ada satu poin mau belajar, mau menuntut ilmu tentang ilmu agama, yeah. Maka satu poin berarti sudah dapat, dia akan dikehendaki jadi orang yang paling beruntung ya. Nggih, donya nggih. Akhirat. Dan sebaliknya orang yang celaka niki sedikit pun boten terketuk untuk mau belajar napa? Ilmu agama. Walaisalan ora ana apa min syai'in wiji-wiji iku ya jema'u ngumpulaken apa syek jami'an wa'il khair ing sekabene pira-pira warnane kebagusan wae rasa ata sakliyane kabejan. Sampai kan enten hadis mayuridillahu bihi khairan yufaqihu fitin. Nek wong niku dikersakna Allah Ta'ala kebaikan dunia akhir, maka Allah fahamkan dia ilmu syariat yufaqihu. Dingertekno, dipaham. Dipaham, okay. Enten sing maknani yufaqihu fitin niku ya syariat atau rekod hakikat ya, tiga-tigane niki. Salah satu tok tasih dereng, okay. Enten. Nanti nek wis kena ngaji dereng kan ketika ngaji niku boten tuwa umur. Dalam rangka untuk ilmu ngerteni perintah ngedoi larangan ngikuti apa yang diperintah mawah tahunnya Kanjeng Nabi belum sampai tuntas mati. Nah insya Allah termasuk apa mati ini niki husnul khatimah. Ini ngalingnya berarti gak sampai kapanpun kita apa berusaha belajar mbak. Tamilo kan enten daun niko nggih.
utlubul ilma minal mahdi nalah. Jadi satu poin dhisik nggih, nek kepengin bejo donya akhirat berarti ngaji. Dalane napa? Ngaji. Ngaten. Faqad alimta siwa syakawa min anwa'i sari nggih. Walai salan ora ana min sae'en apa saking suci-wici yasma'u iku ngumpulna apa sek jami'an wa isyar ing pira-pira wernane Allah keburukan ya. Semua terhimpun di dalamnya siwa sakawa sa'liane celah. Kita memiliki intinya dalamnya Kanjeng Nabi nek wong iku dikersakno bejo maka akan dipahamkan tentang ilmu. Nek boten nggih apa taala napa kendaki celaka wis titip mawon boten terbersit kepingin njaluk. Umpama kepingin ngaji ngono iku ana ae halangan. Kating ngaji kate budal lho gak sih? Sido. Gitu. Itu kanggo kena untuk pindah, yeah. Dan ini biar niku misalnya nggak tereng enter kesempatan, saat niki enter kesempatan, niki berarti sampun poin guna, nggak bocor enter nak he, dan fakot alim ta mongko temen-temen ngerti sapa sira bima kelan barang takot dama kang wis liwat apa mah. Ambek ya keutamaane majelis ilmu nggih terus Imam Atok ya. Majelis ilmu niku saged menghapus 70 majelis-majelis atau tempat di mana seseorang itu lupa kepada kadang apa nggih dirasoni nggih pemaning kadek musime 17-an ana majelis sekat ana majelis rokes ana majelis apa melok menari-menari majelis-majelis sing Allah guni nggih. Ada, niku ngaji niku sih sok napa? Ngapus. Ya, tapi ojo mari ngono wae. Gak apa-apa kok taru ngaji kabeh meneng. Nek ngerten iki nantang. Anahu ing setune kelakuan iku la udra ora ana alasan lijahilin kedua wong bodoh indallahi anak ngersane Allah fitarkil ilmi ing dalem ninggal satu kalau sudah tidak punya ilmu kelak di sisi Allah dia tidak akan punya alat okay. Tiang bodoh mboten ngerti perintah pangeran mboten ngerti larangan misalnya ngapunten di perintah jelas nggih ketika sampun mukallaf ada beberapa perintah Islam, iman, ihsan, ngoten. Loh, kok mboten semreblas apa Islam? Apa artine syahadat? Ya napa salat, ya napa poso? Mboten ngerti blas. Wah. Itu dianggap dimakfu, dimaafkan ketika satu uripe ado karo ulama. Andai kata mendatangi itu sangat sulit. Tapi kayak lingkungan gue Jawa, ngoten ya, hampir rata pun dimanapun tempat banyak majelis gini, biar mungkin boleh mengalim, mungkin angel ya, saat ini majelis dikena macam-macam ya mulai rutinan, mulai majelis yang apa ya, bulanan apa ya, sampai tingkat RT ya. Nah, lu kok anak Allah di samo nak situ ae gak ono sing gelem. Oke. Situ ae gak gelem ora blas. Ono opo awake kok gak gelem?
niki pramila nggih. Wis gelem ngajitok niki pun. Sampun bejo. Wis sampun bejo. Nanten kabaran iki tok tae gelem teko majelis ngeten niki. Bejo. Nanti benci nih ditakoni apa-apa gak ngerti. Ya tergantung jawabannya. Nek iku mangato ulama jelas nggih saged dimakan yang kedua atau baru masuk Islam. Nek mboten wis mulai cilik Islam lahir sampun lahir dan tahu nggih ketika balik ada perintah. Lah setiap perintah itu ada cara untuk melaku nggih. Sehingga ibadah niku enten syarat rukun. Lho kok gak ngerti belas. Maka ketika kelak ditanya, kon ngerti napa gak? Nek gak ditakoni apa-apa gak ngerti. Begitu mboten gak ada alasan. Gere sikune napa? Nero kare sikune mboten sikune ringan iki. Wakadhalika lan koyok mengkono la udra ora ana alasan li alimin kedue wong alim sing sampun ngertos bitarkil ilmi ing dalem ninggalno amal bi ilmihi kelawan elmune alim. Dene wis ngerti kok gak dilakoni. Benjing ditakoni. Ngerti nek sembahyang iku wajib, carane semerap. Terus kok gak dilakoni? Kok gak sembah? Lah apa gak sembahyang? Ngerti nek puasa niku wajib, ngerti nek biru walidan wajib, ngerti silaturahmi wajib. Kok gak dilakoni? Wah niki jang-jange sasih. Nggih ditakoni, apa alasane kok gak nglakoni? Tapi misalnya nggih. Sogo. Wa mamang keturu. Sogo mang WRD keturu. Keturu. Wis tangi jam 6. Lah apa teh kok tangi jam? Jam 6. Sampai jam yo ora. Ora. Belean ubruk. Waduh belean terus keturu barang tanyaan loh kan juga sembah ini udah ngeluh turu mali ya nampu RT ngatuh ya mau ngomong ngerti ya kepikiran ya syukur itu kan kepikiran ngomong ya terus dilepas ya biasa kan ngerti misalnya buru-buru merluh jam 6 atau lebih ngerti ya seumum ini dilakukan nih seolah ini kok syukur nanti nek buat lo dale metal ya akhirnya kutuk di kok kira-kira setengah 6 niku pun metal nampo si enten subuhnya sampun subuhnya 5.30 pun telas. Suruh nih. Jadi tak hati nak sering ingin kata titik berarti pun telas. Jambu telas. Lah, ya weh, langsung banyak lagi kok. Dan di bawah mana? Weh, mesti sarung kau ai. Maka nanti dalam konsep hukum-hukum apabila meninggalkan salat karena tertidur, tidak ada sengaja. Tapi turun emang gak pas wayatan loh ya. Wow, Bu Akbar, apa turun dewa iki? Kepegelan. Sing perkara. Wadem bener kasus gen. Jadi nek nunggu tak jenenge adeng iki lele sik ora bablas nah niku dereng adeng mboten apa-apa. Tangi kok senem. Nek kapan ancen wis kulit nang iki maaf pramila kan sing ngerti kudu bukan e. Jane nate sing ngerti kedah bukan bukan nggih. Padahal nggih ati keluarga niku nek kapan ana sing turu mang wis wektune salat kajenge telas. Sing ngerti kudu bukan nggih.
dan nek diku gamoring-moring janji kan mesti setunggal ilmu merupakan landasan kebahagiaan. Yang kedua, tidak cukup ilmu mawon nek mboten tilam nang bayi. Paham nggih? Nek ngerti ya kudu di lampahi sing wajib dilakoni sing karep di atoi. Dipun paringaken gambaran cek jelas nggih nek wong bodoh sing sembrono gak gelem ngaji niku membahayakan dirinya sendiri. Wa mislul jahil utawi perumpamaane wong bodoh al muqassiri kang pepeko sembrono gak gelem belajar. Wonten enten nuto nggih. Memang dirinya sendiri napa? Males. Nggih, gak berusaha. Fitola bil ilmi ing dalem loro ilmu al wajib kang wajib. Sampe jadi ada ilmu yang harus setiap muslim napa? Wajib. Menuntutnya itu wah, mboten sunnah. Apa ini? Anggapane wong awam sembahyang wajib, aku sembahyang, wis. Tapi ilmu sembahyangnya terkadang belum napa? Dipelajari. Belum bisa ilmu ini belum dipelajari, belum ngaji ngoten. Dan ini perkara nih. Nggih. Karena ada wudhu, karena banyu ya tayam. Janda yang mau engko sembahyang kudu suci teko hadas ya utuh ya atus kan de engko sembahyang kudu suci teko najis carane cewek ya kudu ngerti gak cukup moro-moro mlebu masjid mari ngono sarungan kopian nggih serbane telu jubahe anyar Allahu akbar gak ngerti cara carane nggih. Nah, sing digatekno niku kadang mek klambine ambek sarunge tok te. Wis. Jumatan gawe klambi ndi kok? Coklat apa ijo? Kebayang. Coklat. Pas jogo coklat. Sarunge ijo. Nggih, sarunge ijo. Merek pasti. Lah iki biru. Nggih, asri. Ono ngarep kok. Ilmu oleh gak ate, lha niki gak sah. Arti tutup manis e ilmu. Ilmu sing wajib nggih padha wajibe kaya sembah. Tapi disenti sembayange ambek ilmune. Ilmu. Nggih ilmune riye. Eh. Anda lho kok sembrono, gak gelem. Ati meneh sembah sapa, ilmune gak ero. Akhire sepune nggih mboten di ilmu. Mboten diterima. Wong gak ngerti carane. Bisa uga misalnya wudhune keliru. Bisa uga misalnya klambine kena najis nggih pancen merat. Bisa uga carane adus gede mboten saged. Bisa uga rukun-rukune gak ngerti. Lah niki mboten saged diwastani salat kecuali nanti dari kalangan ulama ngono iku wis bener. Nggih mbon gak apa-apa cuma dhek kedosan gak ngaji. Dan orang gak ngaji ini ku gitu yeah. Makanya gini-gini Mina Husarnian ini ku bodoh. Ini ku termasuk masih siat. Dan sampai pun alim berarti sampai pun lepas dari kewajiban tolabul ilmu. Terus ngerti sembahyang, syaratnya ngerti. Rukunnya pun ngerti. Sing batangnya pun ngerti. Benjing misalnya puasa Ramadan pun ngerti sampean nggih ya apa niate sing bener. Lah misale Ramadan niate keliru. Keliru adakna mari subuh ket. Iya.
niat ingsun poso Roma Ramadan. Gue nek kuat poso nek gak kuat. Oke. Misalnya warano nggih kewajiban haji nggih wis duwe-duwe nggih. Duwe halal. Nggih, oleh mari oleh karangan pakelaran batite 1 juta. Yang lahir. Lah nek telu te. 300 juta. Untung niki. Niki daftar haji napa ditunda? Tutup mobil sik ya. Ya bawa ya. Ya, tuku mobil sik wae. Nggih. 300. 300 ya, tuku raja iki. Mudin. Oh, memang haji tidak langsung. Tapi siapa ngerti umur niki? Karo umur niku napa? Kamera tuwe ya, umpama meneh mati. Tapi ya anak buah kak sembrana kak gelem ngaji ilmu sing wajib. Arti sampean kita paham ilmu sing wajib. Ilmu sing wajib niki ngerteni Islam, iman, ihsan. Nggih. Islam, iman, ihsan. Nggih. Dene engkeh misale wis gedhe wajibe nyambut gawe. Nggih, balake boto mangan. Karena boto mangan, nggih. Karena tinggalan nek ana tinggalan teko wong tuwa akeh, gak wajib nyambut gawe. Wis kari mangan teko dengo kok bolan ngono ae, tinggalane. Tuan tuan. Tanah kotornya itu tinggalan paling nyambut. Tamel. Nah nyambut tamel kudu paham. Di sing halal, di sing haram. Nah begitu jenengan pun bener. Iki halal, iki haram. Nih jual beli halal, riba haram. Nih tutuwe editol. Haram. Tutuwe editol. Haram nyolong haram bojo haram bojo mertua haram bojo mertua kudu ora ngene iki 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 enak iki bojoane kata-kata iki lho dikai wong iki lho hukume iku yo gak jelas iso halal iso gue kudu ngerti ke, loh, lana gak ngerti belas kewajiban, niki terusane, iku kamasali abden minangkane, kaya kawula, atau bukan arsala kang ngirim ilahi maring budak mang sapa sayyiduhu bendarane abad Cak Amir iku misale duwe budak terus Cak Amir iku mang ngongkon nang budake ya kitaban ing kitab nggih cara aluse kitab niku layang surat ya layangan sese layang ya oleh layang teko bapak berarti oleh surat ya muru kang perintah sapa bendara hu ing abet bi ing dalam kitab bi asya klan pira-pira swiji-wiji wayan alan ngelarang sapa bendara utawa sayyid hu ing abet fi ing dalam kitab an asya saking pira-pira suci di jamir mang de dikongkon terus gugu nemang digawani surat terus surat iki mah botone bojon karena gugu nemang ada beberapa perintah dan juga ada beberapa larangan beda motor digawani sangu
digawani. Ada no surat e gak diwaca. Peda montore digem mlaku-mlaku tok te. Mari ngono, dintene engko tutuk omah katakan, tutuk nyampe engko omah asar. Barang balik isine perintah manggaro. Peda montor sing wayahe mang untuk memudahkan melakukan perintah hanya dibuat jalan. Terus ketika balik nanggung gane majikane kira-kira ya Pak No. Pecat. Boleh ri. Ngomongnya ini gak tepat. Waduh. Panggo donya niku sami. Sami mah. Ala surat teko Gusti Allah. Kata dibuka. Motor digawani, sepeda digawani. Ada namanya di kenang puncak, melaku-melaku, mari kenal potnya di brong, ini ngurut dong. Wah, brung, ini ngurut dong. Gak ada tujuannya digawani, mon. Motor. Apa, lo iki genseke, cegak melaku, cegak kudanan, tak gawani, mon. Motor. Motor namanya di seneng-senengan, kok. Bung, weh ngalor ngidul, terus perintahnya gak di takoni. Barang mari kau balik di takoni, wes kau takoni, lu nopo, nopo, paling nopo, suratnya gak diwaca. Ini kau potong, kau jangan dengan ini. Ati digawe Allah Ta'ala nikmat ya, kemudian dimudahkan sekali. Barang mari ngono wae bali atakno gak ero perintah gak ero larangan sembrono. Olae napa? Pada motor digawani sing trail nggih sing miyo apa digawani. Atakno mek digawe ya tinggal jadi kacang-kacangnya kata pita kalau udah begini pokoknya sampai jawab bahwan kan ya tinggi sampai ibarat nawak sampean oleh surat teko Gusti ada note suratnya gak di ya Allah Gusti kulo ket belajar moco ket belajar laket belajar nih kayak dikeliru-keliru terus ya boleh lo tambah soro kan deh awan nanti ngori kan belajar ada diri empat paling ya kalau keliru-keliru ya kalau belajar sih mau saya ngerti karep arti diwaca mari diwaca denger mantep denger ten jaman ini nek teko raja nek anak wong loro nek dokter tiga iris resep kepingin waras wong maca resepe gak entos ya belah ya belajar jauh dengan dokter apa dok ini dok? Panisilin lah wis wis pokoknya itu panisilin pokoknya moco ini gak keli dan ini gue sampean mek mandek moco tok gak denger teni pani dok gak waras waras ini tadi om oke nggih, mari panisilin telu, bodrek loro, mbok kurang nyentek. Ya weh, pokoknya bener kalau gak sampe nopo? Keliru. Mari babi bu,
Bon, wis bisa maca. Maca. Apa diwaca tok? Oh, durung karo karepe. Belah. Ati arek teko ngaji nang TP iki. Pun bener wis belajar maca Quran. Tapi sik durung ro karepe. Karepe. Nek ora karepe ya kudu ngaji. Lah nek mboten ngaji. Niki pramila nggih. Dorongan orang tua niki sangat penting, sangat penting. Jenenge arek niku kate oleh SD mari ngono ditari mondok ale gak ya ngono. Nggih. Wis jelas apa meneng makne kate menduk. Menduk. Layangan ya seneng ya. Ampek jegur. Kali menek keres. Keres. Cakes. Jelas cakel wis. Wis gak gelem. Nggih. Makane mantun ngerti apa wis mantun teh. Ngelampai. Ngelampai niki. Tapi lo nggih sitok dhisik ngaji pun. Nomor loro ganti titik napa? Dilam. Dilampai. Iki ada no tambah falam yantu. Pongko ora ningali sapa abet fidalikal kitab ing dalem mengkono-mengkono ki. Kitab padha no kitab lo gak di. Kadhi sampe jan-jan ditakoni, mbok wacari. Mboten sami ge pisan. Nanti maknanya kalau kengken moco lagi, kawakmu enggak maknanya sih kalau kengken moco. Kawakmu? Enggak waduh. Enggak ngering. Nyagro. Lelah apa moco lagi, atok? Ya apa, sabar deh. Cik sopi. Cik gede, lancar. Cik sopi. Moco lagi, atok. Sabar. Donat yang gelundung. Oke. Kula moco, dok. Walai kula kepingin rezekine lan. Karo kae wagi. Selodo. Makane kabutan nggih. Pokoke nanti dikembangkan belajar membaca Al-Qur'an nggih bareng-bareng kali titik ngoten mawon. Nggih. Yen durung lancar mungkin nggih latihan nggih, mungkin saain. Sing wis lancar nggih ditambah meneng. Mungkin masih ngerti, lo ngono ngaji tafsir, ngaji tafsir, kayak sembelah masuk, masuk. Nih, umpama mau sampai nulis apal, api, apal tok gak ada maksudnya. Api, api, kurang api. Ya apa apa tok gak ada maksudnya. Apa apal tuh kalau mamang di kon belanja nang pasar ya. Tuku beras 5 kilo, bimoli, sak botol, mari ngono gulai 2 kilo, gula batok setengah kilo, ketumbar, seperapat, apal. Tapi gak tuku. Ya apa nih balik? Zon. Lo, gak tuku mah, aku mah, apa sih mah? Ya dituntuk layak kan. Ya apa ya kaya. Sampel gak tuku. Apa mana kan dia keliru duit eh? Kau tiga plon, jajan atau tiga? Jajan. Jajan. Aku bantu aku sebut sampai lo. Wah tambah dah, tambah tiga sama nih. Kau duit tiga itu aku kita pasal ada tiga itu aku. Wah senen nih. Eh. Walam yakrif lan ora ngerti sapa abet maing barang bihi kang ing dalem kitab aslan kelawan babar pisan ma'al kudrat padahal mampu nggih nek mboten mampu ya utur nggih utur tiyang mboten saged belajar itu satu karena akal sehingga nek akal niku mboten sehat mboten belajar mboten buat masalah. Nggih. Ati nek nonton iki wong gendeng. Oke, gawe. Gak wajib kan? Wajib. Enak gendeng banget. Ngos. Nggih, turu tok oleh.
Pak Mudo ya be. Bas. Bebas. Nggih, bakal nyambut gawe. Los. Bebas. Terus pertama gak gelem. Utawa alat untuk belajar ndak ada. Wong iso belajar niku nek akale sehat, satu dengan mendengar. Gak iso nonton, yang ngerungok. Nggih. Lah nek wonge budek maka alat belajarnya dengan melihat masih bisu ya kudu tambah sorok cara kon didadekno ana bisu butuh carane sembah sapa sing kate muru wewe Mujur, lewat gak bisa teh. Yang ngerungok na ya isak non. Lu, kok gak diguna no plus? Mulai cilik sampai tua, sampai mata nenter misalnya. Nah udah. Bila. Ini. Main ini gua nengak diungok no. Citar. Citar. Eh, apa? Tok fatkah to lambat kalah b kasro tolak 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 ya aku udah belajar lagu tapi lancar diulang dong ya nggak cari kitab di kukur dulan balik kau tiga karokan balik tiga imak mana cek ngerti karep karepe wis ngerti karepe lho terusane ngene kok dilakoni tapi iki blase jadi Quran gak ngerti hadis mboten ngerti kitab sing sederhana nggih misale yang diajarkan ulama nggih kaya biyen niku nggih kaya-kaya lawas niku gak ado ngajari ne Sabina Sulam ambek Bidayat Hidayat ini aku hampir roto, ngaji kampungan ya ngono, ya ini muruknya Safina Sulam ini sih gak ngaji, memang kadang-kadang alasannya setunggal gak ada syaratnya gak ada syaratnya ini kenapa? Saya apa kata ngaji, memangannya gak ada yang dipangan saya apa kata ini mau lah ngaji nggak langgar, gempon ngaji ini nopo, nekak turutan, mari ngono, kor, bahasa turutan itu berarti melawas, eh, yo alif fathah a, nekak esok disodok, harum kok kadang nek lingkungannya nopo ngaji melok, ngaji. Nah nek lingkungane lingkungane gak ono dikongkon met metu. Metu nanti katene. Lho nek omahe kene metu tembu ndi pian? Ya iso nambutan, ya iso lagu ketegan nggih. Utawa nang Islamia. Wadakno wae budal ngaji dicak kancane nyolong tebu. Dhewe gak ngaji. Nanti kelas arep. Itu ngaji ya. Kok sampai anak uang gak ngerti Quran pun, gak ngerti dawane kanjeng. Itu nih gak lu apa sing diperintah, apa sing di larang. Gak dibuka blas. Padahal kesempatan ada, waktu ada. Secara odor boten enten. Bahaya nih nanti mek seneng-seneng tok uripe gak gelem belajar ngaji nggih nanten ajeng ngaji niki rada benturan kali fadilah ngaji niki rada koyo sawangane gak podo karo ngaji fadilah nek fadilah lah enak nggih la ilaha illallah takholal gue kadang ngaji gue tak kolam tak lele cair
Iya, oke. Nanti diteni sampai jam loro gak. Loh. Cair ya, ya. Ya. Karo ngantuk-ngantuk. Kano kopi nih. Kano kopi deh. Pagi tinggal mulai. Tak tentu ke cek dati wong sing ngerti. Nggih. Ngoten. Sampai dibahas secara terpinci mek sitok saking welase Habib Abdullah bin Ali Al-Khattab dateng umate Kanjeng Nabi. Sesuk awakmu nek goblok ngono terus gambarno e. Iku padha karo ana jeragan duwe anak buah. Utawa seorang kepala negara duwe anak buah. Terus ana perintah-perintah yang harus dilakukan, ana larangan-larangan, nggih. Terus engko ana LPG. Ana LPG. Lho, atane duwike entek, ya. Ambek model dikae kadek-kadek turu kae tanan wis. Losti. Ketu sate. Kenang terawah, ya. Aturan ni gak diwo. Barang wes balik. Ya apa laporan? Duh, laporan apa? Wah, wes ngandang wes. Nah, ni ku digambangaken ngoten. Nek cara perusahaan ngoten gak apa, Pak? No, SP. Cara surat dari perintah-perintah itu. Okay, perintah-perintah larangan terus dikongkon budal. Sanksi pasti. Sanksi. SP, SP. Nah. Ada lo kadu cocok lah. Moten, Mbok. Moten. Iki lho nek berarti wis sampean kok dhisik ati belajare makane mulai cilik belajare mau seiring nanti berkembangnya akal, paham. Gak mungkin sing cilik langsung pahami. Angel. Makanya tak ada cili, ya. Niku begitu, tapi ya caranya buruk ibu tuh, mawon apa? Bertahap, ya. Iki kalau baso ambek niat, adik nong gua hati gua nolu, yo kai iso mau ngarep bahaya, sam-sam bon sepuluh sepuluh nolu, ya terus, kue rado, ya maknis sing kli, betul apa? Mau ngarep turung, turung tam, tamis, tenek wes gede lo. Ojo ibadahnya kaya arek TK. TK. Arek TK kokon butuh, ya bener weh. Nek, nyemplung ya. Sikat-sikat sampe kocone. Mari ngono. Ya weh, supaya sembahyang gu. Kuyon. Nah, masa kalo sampe weh gede gini. Nonton nge. Ayo ngebahani. Ini saking sayang. Ini anjane biyen boten enten kesempatan, tiga awo tara kesempatan, jangan ditunda. Sebab mungkin es ditunda begitu mati, lah niki pun kerugian. Sebab wis gak iso lapo. Lapo-lapo, nggih kate bare nang dunya manuh wis gak iso. Ma'al kudrati serta ne mampu. Ati kitab man wis gak ditontok. Gak ngerti isi sini. Dene gak ditontok sampean takon. Kula kajenge salat mboten ngertos sampean nguruhi. Kate ana kitabe. Oh ya. Adat. Eh. Usolli, usolli. Weh, mari ditirokno. Terus ah. Takon. Ya bener iki. Tapi nek gak takon blas. Kowe kita kowe gak dibuka, lu kate buka dhewe ya gak iso lah. Eh, jangan coba lah. Quran nggih, wis gak ana sing mburu blas, terus dibuka-buka dhewe. Insya Allah macane gak iso. Kowe jah keli. Ya meneh tak coba nggih. Tak gak ana tulisan Korea kono. Korea. Eh, waca-waca dhewe. Yo aja. Lah anggapane wong umum niku iso maca tok wis bener cukup lan niki padahal sing diwaca niki di situ ada tujuan ya ada perintahnya gak paham tanglet nah, angle sampe diperintah jerakan sesuatu nggih
sama anak buah motor dikawani, sampai dikawani wau nggih. Terus iki kok tukokno spepat iki iki. Terus sampean gak ngerti. Nggih. Oh tuku spepat ya, adakno nang gone tuku bangun. Tuku bangunan. Insya Allah disodok sampe sing sampe taji. Nggih. Eh jelas kali. Jelas. Berarti nek gak paham tanggret. Gak oleh niki. Atau didak utawa kok notok teko. Napa maneh ilmu mengenai nang Gusti Allah. Terus diakal-akal dhewe. Wah, bahaya tambahan. Nggih. Ma'adalika ma'al kudrat ala dalika kita makunihi karena kongangi abad minggu saking ningali padahal dia sakit ningali sebab kagungan apa meri meri nah ini umpamu wonge ngapunten didadekna pangeran buta jelas gak ana perintah nontok. Iku Quran wacan. Ya apa kate maca? Wong gak iso napa? Ningali. Ningali. Otomatis ngerungok. Ngerungokken. Ngerungokken. Diwuruk. Bismillahirrahmanirrahim. Bener pasti kate nonton pun. Pun ben. Lu sampe apal. Sing muruk telaten. Alif lam mim. Apal sampe entek. Enten wong uto apal Quran. Quran. Lagu lah sampai aku iso nonton. Tapi gak apa. Terus gak apa. Itu gak apa, mau itu sih keliru deh. Tapi ini aku juga nonton opo aja, nonton orkes. Orkes, ngawer. Ya saya kira sih, aku topak ya. Nanti nanti aku juga nonton gak karu-karuan. Weh saya kira itu gue. Oke. Sing gelap ditantak nama. Quran. Quran, ya. Nanti WA. Ini lagi kita voting. Okay, weh tontok, okay. Nah ditontok tontok garuk-garuk pe. Weh jangan sih mau. Nah mau ni ku mau cecek bener yo kan tontok tontok tontokan tak setrum yo kaiso. Ya nampak ku kopeng. Nah, tonton terusane. Iku kenceng ini kau. Alif. Kenceng rodok neku. Lam. Kenceng rodok neku. Patet. Nggih. Waduh. Lah iku sing boro gak telat sing diworo ya gak. Gatok we, korek wis. Wis apian. Mangkane Kanjeng Nabi niku nanti dipesen. Kali Gusti insyaallah nek ana arek tekan nang awakmu belajar ladenono lade laden cara ngladeni ning napa maneh areke kesit nggih gak nyantol nyantol koncone belajar dicokot nggih eh bisa nggih gua langgar ya wis ya kalau mbok masjid ombar 10 nggih ngono rata-rata unyung-unyungnya 10 wah wis undur-undur jajar situ nih jauh kan situ seharusnya ditarik nge mau wadik ya jadi bangga masjidnya sepi wis karo diramen lah re ini uang lima bumiar akhirnya sing seseng kan itu sama masjid ya re nge nanti masjid kawat ya tiga pelayan gerangannya anaknya capi Buya gak mampu ya nanti kena bakulis tukang oke momen dikasih Allah Ta'ala nikmat peripat oke terus kopek peripat tambah ningali satu yang harus dilihat surat yang dari Al-Qur'an apa? Al-Qur'an apa ditantak tak ya diwa waos nanti diwaos diangen-angen karepe
sehingga cek ngerti karepe ulama-ulama menerjemahkan. Isok moco tapi gak nger. Lah kadang isok moco tapi gak lu karepe. Lah ngeten iki kudu ngaji nang sing ngerti. Lah sing ngerti nek nerangno gak usah terlalu elos nggih. Pokoke sing dihadapi gak apa. Gak apa. Nggih. Waduh kejeron, kejeron. Nggih, kecetekan. Ya boleh kecetekan. Duk. Dapat tek kajine. Males. Nggih. Gue kejeron jarine. Kejeron. Ya buat akhirnya sapi nanti. Ya ya. Akhirnya sapi nasi cetengan. Tetek sapi ngawi. Ya kacer yo kacer. Ya kacer teh. Coba lu tok kelep. Kok elanya ri. Ya nek kecetekan kecek-kecek. Ati nek kongang ningali-ningali dirungokno. Mun lho waktu enten enggak ada kesibukan yang berarti nggih. Enggak ada terlalu beban yang nggih kok sampai tak kober ngaji bah itu benjeng wonten ngersane Allah Subhanahu wa taala akan menjadi napa masalah bagi dirinya. Tapi kalau ana wong gak ngerti terus gak gelem ngaji nggih padahal kok lingkungane wa mislul alim utawi perumpamaane wong alim iki wis ngerti nggih kita piyake maca saged paham mulai sing ana pegone gak ana pegone paham nggih nek maca kitab kaya maca novel nggih kaya maca koran iso paham nang subuh rong rakaat syaraté ana sakmene rukuné sakmene waktune sakmene adakno gak ya apa kasih ngeten iki wa mislul amil alim utawi burumpane alim Allah dikang lam ya'mal kang ora ngamalno sapa alim bi ilmihi kelawan elmune alim wis ngerti kok gak di amalno iku kamisliman kaya umpamane wong nadara kang ningali sapa man bi kitab sayyidi ing dalem layange bendarane wong ditata punan kitabe wa alimalan wis ngerti sapa wong ma ing barang bi kang tetep ing dalem kitab dan dia mengerti apa isi yang ada di kitab terus falam yatamassal mangka orang nganut sapa wong. Iku dhuwit sing sakmene iku tukokno paving kanggo paving go kono. Iku dhuwit sing sakmene iku digawe pager. Iku dhuwit sakmene digawe jembak. Wadakno gate digawe bancakan kabeh. Ngerti? Lho, kan ngerti nek digawe tuku paving. Ya ngerti, Pak. Iki digawe jembak, ya ngerti. Lah kok gak lakoni? Ya napa lagi? Kira-kira ya apa KPK. Muten. Muncul di KPK ini. Kira KPK. Kang gak tangkap ini. Oh betul nggak nih? Muncul ceperan nih. Lu ya, kau nangis. Iya lah. KPK KPK. Bikin tapi saya itu alimah mafihi falam yata masal bisayin bikin ini ujiannya orang begini itu tapi ini berhasil ini timur ya resiko ini amanan ini tidak dilakukan fisik ini kan jadi timur itu resiko ngeten nah ini gak peduli gak ngurus ngempur ya wis awake. Awake. Oke. Nanten. Wa
walam yata matali syai'in min awamirihi, saking pira-pira perintahe bendoro, walam ya cetani plan orang ngedoi sapa wong lisaiin min nawahihi, saking larangane bendoro, larangane sayin alatikan masokan sampun ngenas sapa bendoro, cara surat ngoten wis ditanda tangane ampe di alaiha ing atase alati fi kitab ing dalem kitab eh sayin pandu kangge iki. Nah, pertanyaan kula sampean ngoten pun napa kabeh. Ngomong gak mau aja ditakoni apa-apa gak maca. Kita kan jawab dhewe santai. Nanti kamu apa sih wajah? Dan tidak kau dimalik. Tapi buat lakon mungkin enten sing pun, enten sing apa oka? Nanti ini yang kota di sepura pengera resi resi pandur mongko angen-angen no resi Rahima muka-muka melati kaisira sinten Allah Gusti Altaro onoto ningali siro taksiron ing kesembronoan utawa pepeko asna akan luwe Allah min taksiri hadainil abdaini katimbang pepekone ikilah kamu lalur di haki sayyidi hima yang dalam hae bendarane kamu lalur. Ya adakah orang yang lebih buruk nih sembrono dibanding dua hamba niki dalam haknya napa Allah subhanahu wa ta'ala. Oke, hae pangeran disembah ditaat padahal pangeran pun paring nek nikmat wadano gak kadi kadi penuhi hae pangeran nggih resiko gedhe. Wahal takumu lan ana ta bisa jumenengi laruman karena kawula loro indah anak ngesani bendoro apa hujatun hujah. Apakah kelak orang-orang yang tersebut tadi nge siji kudu tapi gak gelem ngaji ataupun ngaji tapi boten dilakoni. Kelak yamal kiamah bisakah dia mengadukan apa argumen anak ngesani Gusti nek gak iso iki berarti kesalahan yang luar. Pramila sampai ne ono wong alim gak ngelakoni L niku adabe jelas niku. Bahkan dimasukkan neraka sebelum penyembah-penyembah berhala. Lan wong bodho. Nek ditakoni bodho niku. Dimakfun apa mboten? Dimakfun niku dimaaf, dimaafkan. Sing dimaafkan niku mek lur sing kula ngerti. Siji waduh karo ulama. Ini. Adi dek goblok niki krana urip napa? Aduh, wis gak mungkin iso belajar. Sing kula maksud sing perlu dipelajari wae napa? Hanya ilmu yang wajib. Mboten kata kok ilmu sing wajib niki. Nggih. Nek cara disusun kitab mungkin tepase, tepake nggih. Namung safina mbek sulam. Nggih. Dene misalnya nggih kepingin penjabarannya lebih luas nggih kitab kata cara sama misalnya perdune sembahyang wis ro kabeh 17 nggih pun cara misalnya syaratnya maca takbiratul ihram kabeh 16 pun sempurna nggih pun nggih. Dene misalnya engko ngadepi lara kula niki sakit ngenten carane sesuci ya apa apa
Nek ngono nggae selang. Nek selange dicoplok. Mbah wis coplok. Lagi ana apa sembayange? Lah ngene iki baru butuh wong sing duwe alim ya. Nah kalau sampai ini gue ngaji Sabina sulam sebenarnya pun entah kok genet nih kok tak gak ngerti wah ini sing masalah sing tadi masalah kok gak ono usaha nih lah sing tadi masalah tadi masalah ini gak peduli ngen pun resikonya apa eh ADB kan makanya itu tunggal kok sing tadi ngomong kecemplung rokok ini kok nafsu nih ADB kan nafsu nih enak gak enak uang ini ya teko nafsunya dewe nanten bihaki sayyidihima kan alasan makanya jangan-jangan ada uang ya lapa kok gak ngaji lapa kok gak ibadah misalnya alasannya gak duwe bon apa ta'ala damal hujan Nabi Isa melarat diko nampak Nabi Isa. Nabi Isa niku mek enggak ada wadah tiga banyu, nggih tiga ngombe. Nek gak salah teko kayu napa teko bencor kene. Mari ngono meke watu, watu niku godone tiga turu napa turu ana banta. Nek gak duwe maneh donya. Nggih. Sampeyan sik duwe ali-ali. Oke. Tasih sik ana telu. Iya. Akike ana lima. Mereka tidak pernah bisa. Apa saya ini suka? Itu karo Sulaiman. Nabi Sulaiman. Suka nanti kan. Bukan mentas gue loh. Oke. Jo laporan PPATK. Itu Pak Modin musuh Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman. Weh, apa saya ini karyawan? Itu sinten. Nabi Yusuf, Nabi Yusuf nanti dadi bu? Budak. Bapak-bapak neng, alasannya? Neng, nanti Allah Ta'ala nyuruh Nabi-Nabi ini pun buatan kagungan apa besok? Kalah. Wahal takumu hoja'a udron wal ahadun dan Allah tata siji niki sik ngurusi awake dhewe niki nggih dereng keluargane keluar keluarga iki sik awake dhewe te diwaca Qur'ane mboten Gusti ya apa bae ora apa gak diwaca gak ngajar iya kalau belajar sing muruk cerewet. Cerewet. Loh. Celok sing muruk. Lah pokok cerewet. Napa perlu ngono? Yo gak perlu. Belajar dhisik nggih, pantu belajar maca. Mungkin dikembangaken ngerteni. Tapi secara ilmu salhina sulam nggih. Nek saged ditambah budaya. Nek sampe gak ngerti blas lan iku sing jadi kalau balen ni, ke awak EDW sembahyang sih harus syarat rukun kudu belajar. Belajar. Rasa ngerti ni anak sih takon. Di Jawa. Jawa. Kudu murut. Salah sih. Takut ente ku Allah, Allah nu. Nu metu kau eh. Allah. Ya, ya, ya bawa fajiran dengan Allah. Salah. Ya dulu isi bener ya. Ben. Wahal ahadun. Iki risikone nek gak maca nggih. Ana tang siji ku hakul ing hakib bil ikab kelan disiksa. Warna kalilan tegese disiksa min huma katimbang karone kawula-lorone. Tapi kan sing alim, nek wis metu tukon rokok, yo lek wis swargane, swargane wong alim, gak kumurung goblok. Balik levele.
nek goblok wae ya. Enggak baleni. Aja wis goblok. Agelem. Agelem lah. Kan mboten ngangkat awake dhewe. Ki nek ngerti nang keluar warga. Nek gak iso murut dhewe. Nggih dipun ngaji ya. Ngaji aja. Nggih. Sing penting mek sing wajib tok lho sembahyang. Poso nggih, nek ancare wis nyambut gawe ana kewajiban zakat nggih. Zakat nggih, anten dene kan dhewe wong tuwa wajibe bir waliden sak pitut batasane. Pun nek misale duwe bojo nggih kewajibane dadi wong lanang nafkahi wong wedok nggih. Lah nek padha nyambut gawe ne cukup dhewe-dhewe. Oh boleh, berarti tidak melakukan kewajiban deh. Kalau dewe, lo bagian pun dikain nafkah itu kak ono. Ya apa itu? Lo bayarannya ke kone dek ngon ya apa? Adik ini banyak bacarane, ya boleh mandi. Pak RT rabi atau gurura, otomatis bayarannya akeh. Gurura. Timbangannya R. RT. RT, lalu terus. Kati kaya nafkah bulura ampun nafkah batin lho batin dong iya. Batin banget batin lho oh baru batin dong nanti tiki ini risikonya tadi menungso ya makanya ngebian ketika amanan ini dipun adapkan kepada gunung yang lebih besar dari manusia ini aku gak enak sing dengan resi resikonya oh. Menungso kendel nampak dene nganut perintahnya dilakoni larangannya ditebi begitu mati tongkol enten panggonan jenenge suar adi mulai mati wis enak mulai mati pun merdeka merdeka nggih masuk taman sur surga duduk permata wis taman suar sanggo engko mari ngoten pun nggih ngadepi hisab potret nek hisabe gak suwe nggih berarti kan cepet nggih mari hisab bisa-bisa tiba mari ngoten wis sampai finale swarga napa neraka dene gak lulus menggok neraka napa nggih napa ana keringanan kok neraka enten nggih syafaate Kanjeng Nabi wakil lati tak dini himah rasiti oleh ngegongaken kawula loro bisa yiti mati kaya wong nek gak gelem ngaji nek sing dereng saged nggih nek sing saged kok gak ngelah itu berarti dia berhak disiksa. Yang kedua perbuatan seperti itu termasuk pelecehan karena dia sama sekali tidak memuliakan, tidak menghargai, ya, tidak mengagungkan terhadap Allah. Fahdar, wa'alaikum warahmatullahi wabarakatuh.